mantep ing pengarep-arep. Panglimbang 5 menit, kapedhek saka Injil Lukas bab 5 ayat 12 tekan 16. Para kadang PLM kinasih, isih kelingan rikala Juli 2021 aku ketaman COVID. Rasa ora kepenak nang awak kaya kena masuk angin lan flu, jane ora sepiro. Nanging sing jian ora ngepenaki ya kuwi nalika disingkiri wong akeh. Irung iki lagi wae mecungul metu ngliwati pintu kamar saperlu dede ana ing ngarepan. Sanalika kuwi wong-wong sehat ing sakiwa tengene kamar enggal padha semburat ninggal gelanggang colong pelayu kaya merui demit medeni tur ngwilani. Menawa dirasa-rasakake ya memper karo ceritane wong ketaman kusto kaya ing kitab suci dek jaman semono. Pancen dadi kanyatan pait ing mangsa pandemi saka 2 tahun kepungkur tekan saiki. Kahanan dadi sarwa angel, muto watiri, lan ketokane ora ana pengarep-arep. Mbuh, ora ngerti apa maneh sing bakal kedadeyan. Nanging, kita kabeh kudu percaya menawa ing tengahing kedadeyan iki Gusti tansah rawuh maringi pengarep-arep anyar. Pengarep-arep menawa kabeh bakal bisa diliwati. Kabeh bisa pulih kadya wingi uni lan endah pas tibaning mangsane. Gusti tamtu anjam pangi. Yo kaya mengkene iki sing diarani iman. Ing Injil dina iki diceritakake Gusti Yesus nyarasake wong kang kena lelara kusta kanthi ngandika, "Aku kersa nyarasake lelaramu lan dadiya saras." Sanalika wong kusta kuwi saras. Sawise kuwi Gusti Yesus dawuh supaya wong mau ora nyritakake lelakone wis disarasake marang wong liya. Gusti Yesus uga dawuh supaya mriksakake awake sing wis saras iku marang para imam. Banjur nyaosake kurban kaya paugeran Nabi Musa kanggo tandha menawa pancen wis saras temenan. Nanging kabar Gusti bisa nyarasake wong kusta iku dadine sumebar nang endi-endi lan akeh wong sing banjur padha teka arep ngrungokake piwulange lan nyuwun disarasake saka werna-werna lelarane. Sadurunge disarasake saka lelarane, wong kusta iku matur karo Gusti Yesus mangkene, "Gusti, menawi kersa panjenengan saged nyarasaken kawula." Saka ature katon menawa wong kusta kuwi wis ora kuat maneh nyangga kahanan amarga disingkiri ditampik wong-wong liya lan dianggep najis. Wong kusta iku nandang lara badan amarga kustane, ya sisan nandang lara rohani amarga dianggep najis njijiki lan disingkiri. Gusti Yesus mangerti apa sing dirasakake wong kusta mau. Panjenengane kersa nyarasake lara badan saka kustane, uga nyarasake lara rohanine saengga diterima maneh karo wong akeh. Saka prastawa Injili iki kita dadi mangerti menawa rawuh dalem ing uriping titah manungsa ndadekake sakabehe dadi becik. Welas asih panjenengane marang kita ora iso dibantah maneh. Gusti pranyata kersa rawuh kanggo kita kabeh sing ketaman lara, rubeda, panggoda, sasat nganti ora duweni pengarep-arep maneh. Gusti purun nguwali siji mbaka siji ruwet rentenge pepetenging urip kita tumuju ing urip kang luwih pantes lan sampurno. Monggo kita wening sawetawis. Kunjo ing asma dalem yang Rama, so yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Allah ingkang Maha Welas, muji syukur dene panjenengan dalem kersa tumut ajur-ajir wonten ing gesang kawula. Kawula nyuwun panjenengan dalem nyarasaken manah sedaya titah ingkang katelasan pengajeng-ajeng amargi sakit penyakit bebendu tuwin kasingkiraken sesaminipun supados saged saras batinipun pulih pengajeng-ajengipun
sehat bagas kuarasan badanipun, tuwin ingkang kasebrat saged tinampi malih ing warga masyarakatipun. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Unjuk ing asma dalem yang Rama, saha yang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin.